Bapak Ibu, para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, para rama suster bruder berkah dalem Gusti, sugeng rawuh wonten ing PDSK channel menika. Kados pundi kabar panjenengan? Mugi-mugi bagas kasarasan kesehatan kawilujengan tansah mengko kula panjenengan sami anggenipun kelampahi gesang ing dinten menika, lan mugi-mugi lumantar panglimbang basa Jawi waosan Injil kula panjenengan sansaya saged nggayuh iman kapitadosan ingkang leres lan mantep. Langkung-langkung anggenipun kula panjenengan sansaya wantun nglampahi menapa ingkang dados kersa dalem Gusti wonten ing gesang saben dinten. Awit Gusti ngersakake supados dados murid-murid dalem lan dados penderek dalem Gusti, kula panjenengan tansah wantun pasrah sumarah wonten ing pangayoman dalem Gusti anggenipun nglampahi gesang. Ampun ngantos kula panjenengan malah gegeki karepe dhewe, gegeki senengane dhewe lan lumampah piyambak boten sesarengan kalian Gusti. Saengga wonten ing alam donya menika nggih lajeng kula panjenengan boten saged utawi kirang lan jarang anggenipun bangun iman kapitadosan lan kasaenaning Gusti dumateng sesami. Lumantar waosan Injil dinten menika kula panjenengan kaparingan pitedah bilih Gusti Yesus tasih tindak nuju dhateng Yerusalem lan sampun dumugi ing kikising kitha Yerusalem. Rikala mriksani kitha Yerusalem saking katebian, Gusti ngraos prihatos awit pranyata Yerusalem menika nolak panjenengane. Lan ing sakmangke ing kitha Yerusalem menika Gusti Yesus dicepeng, difitnah, diasorake lan tundhonipun kaukum kisas seda wonten ing pamentangan. Menika dados pratandha bilih boten sedaya tiyang purun tinarbuka dumateng Gusti lan nglampahi menapa ingkang dados karsa dalem Gusti. Mila saking mriku kula panjenengan saged sinau kados pundi dados murid dalem Gusti, dados penderek dalem menika nggih tinarbuka sawetahipun dumateng Gusti lan sedaya pakaryan saha sabda-sabda dalem, saengga gesang kula panjenengan sansaya dangu nggih sansaya ngemperi Gusti. Pramila monggo kita pirengaken sabda dalem Gusti ing dinten menika lan kita wiwiti kanthi sembahyang sawetawis. Konjo ing asma dalem Yang Rama saha Yang Putra tuwin Yang Roh Suci. Amin. Suawi sami munjuk Gusti Yesus sabda dalem Yang Rama ingkang sampun manjalma, mugi karsa ngandika dhateng kawula wonten ing asepen ing telenging manah kawula. Kabikao kegiatan lan panglipur ingkang manjing ing sabda dalem kapenuwana kawula mawi ro ing kawicaksanan dalem. Mugi-mugi srana anggen kawula maos lan mirengaken sabda dalem, kawula sansaya nunggil ing sampeyan dalem. Amin. Waosan Injil kapetik saking Injil Lukas bab 19 ayat 51 ngantos dumugi 51. Nalika samono Gusti Yesus wis celak karo Yerusalem. Gusti mreksani kutha banjur muwun pangandika dalem, "Oh, umpama kowe ing dina iki mangerti apa sing bisa gawe rahayumu, mung wae kabeh iku saiki ora katon ing mripatmu. Awit bakal tekan dina-dinane mungsuh teka ngubengi kowe, mawa beteng lan ngepung wakul kowe sarta mepet kowe saka ing ngendi-endi. Kowe sak anak-anakmu sing manggon ing panggonanmu bakal kagempur lan ora bakal ana bata siji wae sing isih tumumpang ing bata liyane. Awit kowe ora ngrumangsani anggonmu dirawuhi kanthi welas asih."
makaten sabdo dalem Gusti. Suwawi sami munjuk Gusti, kawula munjuk sembah nuwun karana sabdo dalem dadosa obor ingkang madangi margining gesang kawula. Katuntuna kawula sageta sabdo dalem menika numusi manah ngantos tansah ngrembaka kangge nggayuh gesang ing suwarga. Amin. Bapak Ibu para kadang kinasih, simbah-simbah lan adik-adik, rikala Gusti Yesus mreksani kitha Yerusalem sing luar biasa, sing mbok menawi nggih gemebyar kathah kelap-kelip lampu. Gusti muwun awit kitha menika ing sakmangke bakal runtuh kagempur dening mungsuh. Tentu menika sakcara ekonomi, sakcara kamanungsan eman-eman. Menawi Bapak Ibu nate minggah gunung utawi malem minggunan ning gunung terus nonton ngisor ana kutha umpamane kutha Ngayogyakarta utawi kutha Solo katon padyang amargi menapa akeh lampu-lampune, katon rame meriah merga ya akeh aktivitas wonten ing mriku. Benten kalian yen wonten ing dusun ing gunung mbok menawi lampu-lampune mboten kathah, kitha Yerusalem ing sakmangke bakal kagempur. Sabdo dalem Gusti menika numusi rikala taun 70 kitha Yerusalem dihancurkan dening Kekaisaran Romawi lan ing mriku ing sakmangke wiwitaning panganiaya tumraping tiang-tiang Kristen penderek dalem Gusti, termasuk bangsa Yahudi piyambak lajeng nggih buyar sumebar berdiaspora. Ananging tentu ingkang dados sabdo dalem Gusti boten namung ing sakmangke ingkang bakal kalampah tumraping kitha Yerusalem. Ananging ing pungkasaning sabdo dalem kala wau dingendikake, awit kowe ora ngrumangsani anggonmu dirawuhi kanthi welas asih. Ingkang rawuh inggih menika Gusti Yesus Sang Mesias ingkang ngasta welas asih Allah, kemaharahiman Allah tumraping bangsa Yahudi, tumraping kitha Yerusalem. Ning pranyata tiang-tiang Yerusalem mirungganipun lan bangsa Yahudi umumipun menika do ragu utawi malah boten purun nampi Gusti Yesus ingkang ngasta welas asih. Yen kula panjenengan tingali ing Injil, saben-saben Gusti Yesus ngetingalake welas asih dalem mirungganipun dumateng tiang miskin, tiang gerah, tiang sing dosa, tiang sing disingkirake dening masyarakat, tiang-tiang Parisi, ahli Taurat lan para pengagenging bangsa Yahudi do protes, do ora trima, do sengit marang Gusti Yesus. Awit menapa? Tiang-tiang menika rumaos wis dadi wong bener, wis dadi wong suci sing ora butuh welas asih dalem Allah. Mila lajeng sok kementus, sok kemaki. Gusti lajeng disingkirake, Gusti lajeng disedani. Nah menika ingkang tumraping Gusti Yesus kraos prihatos. Kok ya ana sing kaya mengkono. Mbok menawi Bapak Ibu para kadang kinasih nggih nate ngalami langkung-langkung yen dados tiyang sepuh sampun tresnani kanthi tulus, kanthi ikhlas, kanthi sawetahipun marang para putra, ning kok ya sok-sok kadangkala para putra ki ora mudeng, ora paham. Kepara yen kula panjenengan pun sepuh lajeng nggih gerah sok-sok para putra ya ora do sabar ngrawat awake dhewe. Padahal zamane biyen pas putra-putra tasih alit, wong nakal kuwi ya tetep diopeni, ditresnani. Anak polah bapa kepradah ya ora apa-apa. Priye-priye jenenge anak, wong tuwa ya kanthi ikhlas ketekuk ringkel njungkel jempalik, sikil dadi sirah, sirah dadi sikil ya ora apa-apa. Sing penting putra-putra do bahagia, putra-putra do sukses,
putra-putra do berhasil. Menika lak sing dados niate tiyang sepuh. Ning sok-sok sing dadi putra awake dhewe ya ora trima. Pinuji Allah sakmenika sarta ing salami-laminipun. Salam sehat, salam bahagia, salam katentreman. Lan mugi-mugi lumantar panglimbang dinten menika kula panjenengan tansah jinangkung ing berkah dalem Gusti ingkang Maha Kuwasa, Hyang Rama saha Hyang Putra tuwin Hyang Roh Suci. Amin.